masih sana ini Bathara Wayang itu jagad Koko Prabu. Iya. Dari ngantos kulo nampi pangandhani pun Bapa Durna kanthi terwaca meniku mboten paling kados wanipun panakawan. Mongko lah kok benten karena adat ingkang sampun. Mongko lupiya ingkang sampun kelampah ingkang sowan wonten Garing Durawati menika Petruk menapa dene Bagong. Nanging menika ingkang sowan pun Nala Garing. Nggih lah Jagadewa Bathara. Bapa Durna. Panjenengan dawuh, Gen. Nala Garing sowan. Kuwatir raos sing manah kula menawi Nala Garing menika mangke modho dhateng menapa sedyanipun Bapa Penembahan Durna. Lha ingkang saking menika dumunten Bapa Penembahan Durna andhes sekrembak kaliyan Prabu Durawati. Supados maringaken purwanto ati dhateng Resmana Mandra Kumara. Yai Prabu, wonten timbalan. Nala Garing iki abdining para Pandhawa, uga abdining Durawati. Timbalan napa wigatine dene sowan marang Rajaing Dwaraka. Koko Prabu, katuran lenggah ingkang prayogi. Yo, Kresna. Nala Garing sawise satata nggonira ngadhep ning ngarsane ingsun, padha harja sak praptanira Nala Garing. Nonamit pasang Kalimantabe tinebena ing ladone dumawaing tawang towang linepatna ing tulaman wanter sabda pangandika paduka Gusti kula ingkang sinuwun Durawati nimbali dhateng ing abdi pun Nala Garing kepareng kula ngaturaken sembah sumengeming mabekti kunjuk ngersa paduka Kanjeng sinuwun Durawati ingsun tampa pangestune ingsun tampanana kula pundhika jimat paripe dayanana ing kasantosan Nala Garing Bathara Harja saprabtamu. Sinuwun mandura wilujeng den bekti kula kunjuk. Yo. Pangestuku tampanana. Kula pundhika jimat paripe dayana ing kasantosan. Oh, Nala Garing Bathara Harja saprabtamu. Wigatine apa kowe sowan? Ing atase kowe iki. Kowe iki ming batur kowe ponokawan, kowe iki ming gedibal. Kowe iki mau ngisor. Ibare kowe iki wong kere. Lah kok wani munggah ana ing datu ya Projing Durawati wigatine apa? Nuwun sewu Panembahan. Neng bagike nggih bagike. Ning rasa dadak ngudal-udal status. Kula akoni nek kula niki wong kere, kula akoni nek kula niku wong ora duwe. Ning apa kraton niku ora entuk diunggahi wong kere kaya kula. Apa kraton niku ora entuk diunggahi kawula alit kaya kula niki. Lho tak takon. Lho. Nek pancen kula niku ora dianggep kawula Durawati, kula niku ora dianggep kula wangsa Durawati, kula ora munggah ten Durawati ora apa-apa, ora masalah. Ning pengendika sampeyan nganti dirungokke kawula sak negara Durawati terus kawula Durawati sing rumangsa kere-kere niku dora ngakoni Sinten Prabu Durawati Sinten Prabu Durawati dadi ratu arep dakoni karo sapa? Hah? Lho tak takon. Sampeyan niku pendhita lho. Pendhita niku nek guneman sing apik aja sok natoni karo atine liyan. Nek iso niku ngepenakke atine liyan. Oh iya iya wis ya wis ya wis. Kowe padha slamet Nala Garing, slamet ora peduli apa? Nala Garing aja kaya ngono. Bapa Durna mbakeke kelawan sira Nala Garing bacut mangkel. Bacut mangkel kok mbakeke. Oh ya wis aku njaluk ngapura. Wis entek. Wis tak dum. Prayoga nang kon mulungga ya Nala Garing, penak ora penak kuwi urusan bokongku. Bapa Durna menika ngendika sepisan marai atine Nala Garing rusak kados mekaten. Oh iya wis ya wis Nala Garing prayoga karo ora kuwi sakaremu. Nah ngono penak. Dadak ngrekoso lingku. Ngukara ngurake tembung racik basa. Nala Garing Bathara Harja saprabtamu. Apa apamu? Iki aku. Nggih cara sencakine mampunten. Ayo emosi niku sok ora terkontrol. Harja saprabtamu. Wilujeng ning sambikala bekti kula kunjuk. Yo. Tak tumpu prayuga no niki sangat anggen kalung dato sakan cima Nala Garing Bathara Harja saprabtamu Ndara Pati Udawa Wilujeng bekti kula kunjuk yo pangestu ku tambah Nala Garing niki sangat anggen dato sakan Nala Garing wonten dawu kusik to sing nimbali kuwi aku ingsun nalindo ing Durawati nggonmu duwe lara ati nggonmu murka atimu siramen nganggo tirtaning kesabaran nek tak dangu aja nyengko mengko ndak ora penak oke okay. Wis tak kandhawu Nala Garing sabar niki pun sabar sawise satata nggonmu ngadhep noni nggih ana wigati apa sowan Nala Garing ha menika ngaten kula menika monjo atur sami Prabu Durawati
ngaturi wuninga. Ngelampaning keng dumados wonten ing Karang Tumaritis. Karang Tumaritis kuwi panggonane Petruk. Nggih. Adimu Petruk kena ngopo? Nolo Garing kok kuwi malah nangis. Nek ngrasake Petruk. Kula niki rasane terus kaya arep urip dhewe. Lho. Petruk ya kene, Nolo Garing Petruk kena ngopo kok malah nangis ki ngopo kuwi? Nggih. Niki kula tinggal niku Petruk matane merem siji melek siji. Apa Petruk loro? Ponanten telung sasi niki Petruk niku loro. Awake panas. Monggo angger kula dulang niku ora tau kalu. Wong ming segotok. Ning nek nganggo lawuh ya telap-telep. Niku lara napa kaya ngelangan niku sobi. Napa mboten bingung ati kula. Winginane Petruk niku malah ambegane wis kaya sentik-sentik nika. Kula terus-terus sabar ya terus aja ninggal aku sik. Dheke bengok nyawa kang garing, nyawa kang garing metu bon-bon terus kula templeki bathok. Meh nyawane ora metu. Iso slamet tekan sepriki niki Petruk niku bloko kalih kula. Bloko piye? Petruk niku jane le lara niku mung ngenteni nuwun sewu ana swijining nalendra reng omong kalih kula. Sing tau tate janji ning tekan sprene iki janjine ora dilakoni lan ora kelakon. Mongko nalika semono sing dijanjeni aku. Petruk ngonten niku karo mbrebes mili. Kula ya melu brebes mili. Melu ngrasake lara. Mboten melu ngrasake urip kula. Rekoso pokoke. Iya. Lah terus Nalindra mau sing janji sapa Nala Garing? Mengko yen pancen Nalindra mau ora iso nglakoni janji ingkang wis diucapake, aku yang bakal nutuh. Kula tak omong ning panjenengan ampun duka nggih. Lho. Nesu perkara apa? Nalendra wau nuwun sewu tau tate janji jaman pustaka Jamus kelima sada niku ilang. Terus Petruk kon goleki pustaka Jamus kelima sada, Nalendra wau paling dawa kalima sada. Awang nangis kok kon bener. Bebas kaya kalima sada ya ben. Pusaka Jamus kelima sada kowe bakal tak pek mantu tak wenehi anakku wedok ngancen iku nalendrane niku mboten tebih-tebih kok saking ngriki kula kenal apik kula kalih Nalendra niku ya meng eman ing atase Nalendra niku nuwun sewu lho titis Sang Hyang Bathara Wisnu. Aku jopo nek titis nanang ABC niku mboten apa-apa. Niki sing titis Wisnu lho. Wisnu niku dewaning kabagyan. Ratu ketitisan Wisnu, menungsa ketitisan Sang Hyang Bathara Wisnu kok rembuke mencle-mencle kaya banyu tumumpang godhong senthe. Niku tumrap kula iso tetel kabrahmanane, kanalendrane ora ana gunane. Janji roh kawula kok meca-meca niku ratu napa cobi kula tatakan. Jagat Dewa Batur ya jagat Pangestu Ngoro weh lah dalem. Banget pinter nggonmu nyemoni karo aku Nala Garing. Lah sing tok unekke mau kuwi aku isih kelingan yen to aku tau tate janji kelawan Petruk Kantong Bolong. Nalika Nala lakon pustaka Jamus kelima sada ilang lan para Pandhawa mbangun candi Saptawarga duk nalika semono pancen aku tau tate janji karo Petruk yen kowe iso nemokke pustaka Jamus kelima sada, kowe bakal tak pek mantu, bakal tak dawuh karo putra-putriku. Aku tau muni ngono. Lah, syukur nek sampeyan kelingan. Kula ya ora wani kok nyebut jenenge.
Nek wadene sampeyan iku piyayi sing pancen lante panggraitane, najan ora tak sebut asmane panjenengan krasa. Nek sing pengen-pengen pangandika niku sampeyan. Mula saniki kula mriki niku nagih janji karo sampeyan dadi wakile Petro. Pripun sampeyan? Lan janjani karo Petro nek arep ngeprek mantu. Pun mang pek mantu nek arep ntentekan. Ah Petro niku napa-napa didol e. Tenan pertama niku nggih ping alun-alun. Gadheke separo. Membar niku terus mengke bangsal pengrawit. Terus gamelan. Niku alun-alun entek ning waswana nek sampean ora nepati janji, ah Petro mati. Nek Petro mati kula kelangan. Nono garek jagat Dewa Bathara jagat Pangestu Ngora. Ya ya. Yen pancen kaya mengkono gandeng putraku wis ndungkap dewasa. Aku bakal maringake atmajaku nanging iki ana perkara. Perkara napa? Bapa Penembahan Durnawa, Kakang Prabu Baladewa rawuh mrene iki nglamar kelawan atmajaku Purantawati sing bakal tak paringke kelawan Petro. Loh. Semender niki nglamar. Iya. Nglamar kelawan atmajaku Purantawati. Wee. Ajeng didhawuhke kali Lesmana Mandrakumara. Kok malah girong. Seniman kaya. Seniman iki nek kaget ping nganggo nada kok. Kalau iku nek kaget ngono wae. Ya ngono iki. Pripun? Ya. Didhawuh karo Lesmana Mandrakumara. Mangriyen. Sampeyan niku tresno karo anak putra panjenengan mboten? Lho, aku tresno karo majaku. Nah, sing jeneng wong tuwa tresno karo anake niku mesti wae kepengin anake niku mukti ngawibawa Nyakrawati Mbah Udendra. Kepengin anake niku mukti, kepengin anake niku urip kepenak, kepengin anake niku ayem tentrem. Ning nek sampeyan maringke Ndara Purantawati niku kalian Ndara Lesmana, wah padha karo sampeyan niku njoroke anak sampeyan teng juranging kasangsaran, njoroke anak sampeyan teng neraka jahanam. Sebabe lho piye ta? Awes genan nek Lesmana Mandrakumara niku anak ratu ning rada kocluk. Anak ratu ning rada kentir. Saman apa tau ngerti, ana anak ratu kok melu parkir teng pasar niku sapa? Nek ora Lesmana ora kelakon. Ana anak ratu kok golek kodhok niku anak ratu pundi lho ta? Nek ora Lesmana ora kelakon. Lah niku napa sampeyan niku putra Nalindra Ndarawati didhawuh dening putra Nalindra Ngastina Ndara Lesmana Mandrakumara? Barang wis kelakon rapi, putra sampean mung ditinggal golek kodhok. Apa mung trimo didolani teot teblung. Niku mang penggalih. Nek nak dipepet tro, arep Petro niku kere. Wah, rekoso. Lah yen ngono wis ora ana pilihane. Ha nggih, mula mboten wonten pilihane, putra sampean kula peke. Edan kowe. Napa nggih napa? Lho. Kok napa nggih napa? Lah malah topek iki mboten kula mboten kepengin malik tinggal. Tetep ajeng kula rabi kali ya. Petruk kantong bolong adik kula. Mergo nek Petruk ora rabi karo Ndara Les anu Purantawati, Petruk mesti bakal tekaning pati. Petruk wis sumpah kok. Nek aku ora kelakon rabi karo putra Ndarawati reng aku trimo mati titip anak bojoku. Lho, napa ora kesebit-sebit ati kula nek diwamiti kaya ngoten niku? Mula sampean ora sang dadak wigeri ngringa, aja wedi nek sing diutus rene iki bakal durung karo Kadang Sepuh Mandura, ora sah wedi. Sing baku golekke kamukten anak niku aja diaru sapa-sapa. Nek ana murkane piye loro niku ambok. Arep balung karo kulit ngenten iki rek. Nek ming mungsa Begawan Durna nata Mandura wae. Wah, niku sing ajeng kula lakon. Lho, kowe wani? Lho, mboten. Ah kok lambemu mangap-mangap. Apa lambe kon megar mingkup. Lambe iki ya mangap-mangap. Apa lambe kok ping cucuk mecucuk tok. Pun mang paringke kula nek wonten apa namane kula tanggung jawab. Yai Kresna, aja kaya ngono. Manusmane
jajalan sekertane bawana iblis lalat. Wah, bareng aku maju ning ngarep ing Prabu Durawati lah kok kowe ora ndodok malah ngadeg. Kula pun ngerti kok nek sampean ajeng nesu. Nek nesu sampean nesu kok kula ndodok niku dianggap garing ora wani. Loh, yen ngono kowe wani karo aku sing tak wedeni apamu? Rasa kokean bebangal. Mboten kokean gunem tanpa guna. Kula mbelani Petruk sampean mbelani Ndara Lesmana Mandra Kumara. Mesine ngono. Nek upama kula tetep ngrebut Purantawati, kula peksa boyong teng Karang Tumaritis. Aku ora nrimake. Angur boyong pentu tekaning pati ning Lesmana Mandra Kumara kelakon dhaup karo Purantawati. Semono uga kula. Angur boyo Lesmana niku edian nganti ra katokan. Ning tetep Purantawati dawuh Petruk Kandhabala, "Kowe ngalah kowe iki ben batur, mangke riyen to?" Bisa dikandani ora? Kula niku nek kon bengok ya iso. Apa sing iso bengok meng kowe to? Mangkean ora. Saman ngelingi mboten? Petruk niku tau labuh napa karo sampean? Hah? Petruk niku tau labuh napa karo sampean? Nalika sampean urip teng Widara Kandhang dadi anak Demang, sampean ngluku teng sawah, sampean turu tegal, sampean garap sawah, awake gupak landhut, sapa sing ngomong? Petruk. Nalika sampean aja dipateni Kangsa Dewa, Petruk melu ndelikke sampean, Petruk melu nyimpen sampean aja nganti dipateni karo Kangsa. Nalika sampean dadi ratu teng Negara Mandura, kampanye Petruk sing dadi tim sukses. Iso mbebujuk wong kono-kono nyoblos sampean. Ning saniki sampean kok ora duwe pipales karo Petruk Kandhabala, malah Petruk sing arep mati mangken dikake Petruk ben mati ning les Purantawati dawuh karo Lesmana. Manusia macam apa kamu? Tega bentul. Buku karpe dhewe. Sane kersane ajeng pripun? Purantawati bakal tak boyong marang Negara Ngastina. Kula ya ajeng boyong Purantawati mau tekan Turmatitis. Saiki ngene wae, pripun? Tak gawe sayembara perang. Oke, oke. Lho, wani karo aku. Wela wis wani ngadeg kaya ngene kok dikira wedi. Diareng iki ora ono sing tak wedeni. Oh, apa sing kendel iki mung Bagong tok, anak Semar kendel kabeh, boy. Bung kok boy, ring bung. Anak Semar kendel kabeh. Petruk ya kendel, aku ya kendel, Bagong ya kendel, tapi tantang ratu aja sampean ora bakal mundur. Wah, keparat. Ora migas arepe nonton Mandura Prabu Pulo Dewa. Glandang negara. Mangkari yen kula tak mlayu sik sikile pincang e. Atau nek kena tenan ora, medan jawi kula tutupi nang bakal sampean. Manusia kekalan kekal, ojo mlayu kalau karek. Yakin wonten timbalan ngangsek nggen musowan Gusti Prabu kula nyuwurupi dhateng Nala Garing menika sajaipun manah kula welas. Lho, welas perkara apa? Gusti Prabu Mandura mboten nyawang Nala Garing menika sinten? Tur kula gadhah pemanggih merawi Begawan Durna kaliyan Gusti Prabu Mandura menika mesti nggawa Kurawa. Mesthine ngono. Nek nganti Kurawa wani ngeroyok Nala Garing kula sing ora nrimake. Setyaki mengko ndak salin perkara. Iki perkarane Nala Garing kelawan para sata Kurawa gajengipun. Kula tetep mbelanipun Nala Garing. Dinten samangke kelilan ana kula medal Jawi. Nek pancen sing maju Kurawa kula sing ngandangi. Nek sing maju Gusti Prabu Mandura gajengipun dipun pethokaken dening Nala Garing. Oh ngono. Nggih. Ya yen pancen kaya mengkono. Ndak lilani Setyaki, dina iki Nala Garing belanana ning aja nganti ketok ketara kelawan Kaka Prabu Mandura mengko ndak dira ingsun banci ning banci ladan dikantuk saestu. Entuk Setyaki, njur amin. Wah. Lintinganku bubar. Saking mempengi Yai Mastiyaki nganti nabrak. Udawa, wonten timbalan. Budhana kang padha seba ingsun kondur kedaton, lajeng perkawis menika kados pundi sinuwun? Mengko aku ingkang bakal paring pangandikan kelawan Kaka Prabu apa dene Nala Garing? Nuri, ngestaken dawuh.
Budhal kang padha sibing sun kundur kedhatul. Nun, nyesta kedhayun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Kakang Patih Udawa. Purna gatining pananggilan. Saluta kundur kedhatul delok saking dampar kenceng rapit gambaran gading kadhiraken sangganing Prumban Jedi. Katenan saking Mandrawa. Lamun kacandra kaya gumebyar candraning Sri Narurata wau. Tata-tata lho Le. Kriwikan dadi grojokan keguyon dadi tangisan. Sebabe iya aku sowan Negara Ndarawati padu karo Prabu Baladewa. Terus aku ditantang Prabu Baladewa. Nala gareng ora metu coba glandang nenggala, medal jawi. Sipatku kowe ngerti to? Watakku. Aku ki ora tau wedi karo sapa-sapa, waton landhesane bener. Sip. Terus ayo Prabu Baladewa ditandangi wong loro. Gandeng aku wedi tandangana dhewe. Kok tandangan dhewe ta iki? Kowe iki ndene iki ngancani aku. Wis ngerti, ning aku bloko suta nek karo Prabu Baladewa, aku takut. Aku wedi. Mula tandangana dhewe. Nek tak tandangi dhewe musuh Kurawa aku modar, ora perkara kalah digdaya ning napas, napas. Aku iki wis tuwa. Kowe iki tak jokke, wong-wong enom iki kowe supaya ngemeng karo wong tuwa. Nek aku wani, aku wedi. Ah terus kowe melu mrene iki gunane apa? Aku ora meng janji meng ngancani. Ngancani ora gelut. Ah kono dinikmati kono. Kurawa ditandangi. Wah, wis keparat ngarepe dhewe. Oke, nek pancen kowe ora gelem tumandang karya, kowe ikhlas karo patine kakangmu. Ora apa-apa. Nek ana Kurawa tekan nek tandangane, ning nek aku mati, kowe aja rumangsa kelingan, aja nangisi kandhaku kok. Sandal nolo garing nggih ora lungguh ngisor ngisor reget e teng adek mawon nek kowe ngadeg padha karo pancen bener ngendikane Koko Prabu Baladewa yen kowe iki bareng rembug karo wong Astina bareng rembug perkara napa kowe ngayunake Purantawati tok dawuh karo Petruk kanthong bolong dasar kepara nyata lah Petruk lara kok monggo Petruk tak tari truk kowe isane mari ngopo jawab karo Purantawati. Dimane Petruk mati, kula kelangan adi, ya kula sing budhal teng Ndarawati nglamar Purantawati. Kowe ngerti ora? Ora. Lho. Ngerti. Ora ngerti kok dikon ngerti. Kowe ngerti ora? Yen to wong Ngestina tekan Ndarawati mung bakal nglamar Purantawati. Tegese kowe bareng rembug Purantawati. Ah terus? Kowe bali. Bali yo. Nek kula gelem bali, penak awakmu. Ora gelem bali, lara apa sing tok jaluk? Kurawa segelar papan sago mateni karo kowe. Oke, oke. Yo nang mulai yo. Serawat iki ngopo to menawa to? Ganggu karo aku jenenge. Iki wis wani aja diweden-wedeni. Kurawa akeh tenan. Halo, matno mburine Kartamarma kae. Barisan kaya ngono kae. Oh, wong upacara ding. Tak kira Kurawa niku piye lagi tok Kartamarma tok. Nolo garing wonten dawuh baliyo mboten ajeng wangsul mboten ajeng wangsul bali kula bareng karo Purantawati nek kira-kira kula ora entuk Purantawati ora entuk kula boyong aja kok kula ngamuk karo Kurawa Ndarawati kula ngamuk ateges ratu Ndarawati niku ora menepati janji sing tau kawiyos sing tau dingendikake yen ngono wani karo aku sing tak wedeni apamu ora minggat karo arepku dibantani Kartamarma ora jenggelangku andamu aku meguru karo kowe lho kula nderek mawon Gus. Yeah.
Durung nganti telungkup bathing paningalah kok dadi kowe mundur Kartomarwa. Iye nyuwun manggaken kok ora Bu. Piye? Nalika kula badhe mengsah Nala Garing dumadakan boten kanthi kanyono-nyono. Kula nuwun mapunten Setyaki ngajar kalian kula. Lho, Setyaki ki piye karepe? Iki perkarane wong karang kadempel karo wong Astina. Lah kok dadi adiku nggar bolo cimelu bolo. Eh, Setyaki, aja melu-melu. Yen melu-melu tandangan Otto Mandura Prabu Kala. Ora buka singgian mengatakan. Lah kok tadi kowe melu-melu kowe wangi gareng karo piye? Mboten badhe kula ngrencangi Nala Garing. Menawi Kurawa mboten ngrisak kahanan negari Durawati. Kurawa tak dawuh supaya nyekel Nala Garing. Lho mboten. Nala Garing menika abdi negari Durawati, abdi negari Namarta. Sekedhik kathah kula tau tadi dipun mong dening Nala Garing mila kula keputangan budi. Menawi wonten tiyang badhe kula soro kaliyan Nala Garing kula mboten narimaken. Lho, tegese kowe wani karo kadangmu Nata Mandura Prabu Rodewa. Mergo Kurawa ki sing dawuh aku. Kula mboten badhe wantun dengan patuku Kanjeng Prabu. Yen ora gelem yen ora wani karo aku mundur. Kowe mundur. Dasuti mundur. Kula mboten badhe mundur. Menawi Kurawa tasih wonten mapan wonten mriki. Weh, lah dalah. Kowe wani karo Nata Mandura Prabu Rodewa. Setyaki. Yen panjen karo wani karo aku, belani karo Nala Garing karo Petro. Ayo, ungano dadamu. Ayo lepak punten ora kuwo. Wah, keparat. Pancen mesti ajangi jembar. Kowe wani karo kadhawu Nata Mandura Prabu Rodewa. Ayo minggat ora? Kula boten badhe mundur. Wah, aku tegal karo kowe. Kula mentol arep bantu. Ayo lek pancen kewani karo aku. Jen pancen kewani karo Rata Mandura Prabu Ladewa gage. Aja meneng wae tak jontosi. Kowe aja meneng wae. Waresen Baladewa. Waresen Rata Mandura Prabu Ladewa. Aku ora bakal wedi karo kowe. Oh, Tarsan membantu yang lemah. Oh, Prabu Mandura to antemok nganti semambut. Aku gembol kijing. Dadi tak tibani ya antep tenan. Saman mundur. Mang mundur, Dara. Yo. Ben arep nesu-nesu arep muring-muring. Men mureng-mureng karo aku. Tangiyo legane atiku. Ora sebobot. Ora apa jenenge? Apa ya kaya kata-katane kaya ya? Sedumo bacok senyari bumi. Wis ben ngawur wae. Ora sepira bobotmu. Gugu karepe dhewe mungsa karo aku. Ayo tangi yo. Tangi wis jane gak mangkat sekolah. Kandhan-kandhanane ngayal. Aduh, Nger. Anak Prabu Mandura teko Maduka Katriwandan wonten menapa, Nger? Iblis larat, buku arepe dhewe. Sapa ngantem aku tanpa tani wala? Loh, iki neng Bagong barang ana wayang ora ana Bagong. Ah jelas ana. Lah kok dadi kowe ngewang karo Nala Garing? Kowe ngewang karo Setyaki? Nala Garing kakangku, Petro kakangku, Setyaki bosku. Nek juragaku Ardi piloro karo wong kaya sampean kula ora trima. Lho, piye? Lho kowe wani karo aku? Wani wae sangune kandel ora wani. Wani tenan karo Baladewa sing tak wedeni wae. Kelakon kendaraan tenenge wae. Apa ya aku ya? Apa ya?
rampung nyawamu, ora mampung ora dipijekke. Wah, aku nak musuh Bagong ki omongane sak pinake dhewe. Ya men jenenge we Bagong kok ora omong kon tata krama. Pecah siramu, jebul dadamu. Lho. Montrot mulamu. Mencelat matamu, matamu kuwi. Ratu dunake matamu, aben saya serem, mati tenang. Bagong sabar, ora iso. Sabar sabar apa? Dikira aku wedi wae. Yai Kresna Jono, tak ajare Bagong. Yai Kresna dengung matos. Jono, ajare Baladewa. Weh, ora dalah weh. Bagong sabar, Bagong. Ora iso. Wis aku sabar. Sabar, ora iso sabar. Kon sabare kok ngeyel. Sampeyan to? Iya no. Tak kira nek gareng e. Gareng kok kaya ngene. Anggep kok diapure kaya ngene kok. Oh sasae sampeyan dhewe wani karo Baladewa. Aku diwarai kok. Nek ora diwarai ora bakal wani karo kowe. Eh blet anak. Eh wis to. Bagong iki sabar iso ora kowe? Iso. Ngece. Ayo go mburi kene. Iye. Rupa wani, jembar wani. Alah cerewet, Ren. Bareng wis leren lagi maju. Aman ketok ngleleng kok ya. Kok kok Prabu? Nggih. Kula suwun kanthi sangat kok Prabu Sumene. Mergi wonten pangandikan utawi atur saking anak kula Purantawati. Lho, atur piye? Kok Prabu pirsa mboten? Menawi kana negari Ndrawati menika nembe peteng. Sebabe koncatan senjata cakra ingkang murca tanpa taliwara. Senjata cakra murca, inggih. Lho. Lah terus kula gadahi patembaya. Menawi temanten ngaku menika saged ngaturaken senjata cakra, mundhuraken senjata cakra pusaka Ndrawati. Kula dhawuhaken kanjeng Purantawati, Kang Prabu. Kuwi tenan, Jaji. Inggih, njaluk pamit. Dalam kowe kandha Petruk nggih kon goleki senjata cakra. Nek Petruk saged pinanggih senjata cakra tak rabeke. Nek Petruk mboten pinanggih senjata cakra ya wis ben mati ya wis ben. Piye, Gong? Mule omong karo Petruk kon goleki senjata cakra. Apa? Senjata cakra. Cakra, cakra. Jadi latih cupet kok. Nek malah dawa e. Yes men. Yes men dawa ya men ora. Weh, waduh kemruputen Mbak Mine ren. Ya wis ben ora apa-apa ya. Men do penak le do mangan. Wah, wis. Tekor iki. Tekor dengkulmu amoh ora. Iki ya jam pira rumangsamu? Jam berapa lagi? Oh lagi jam 11 kok. Oh. Aku mau akon ngetoke jam 1 kok kamu rebutan lagi. Ndak selaannya. Tapi ya, tukunya ya. Wes ben pokoknya sisan le melet-melet apa ya dewe. Jempol mau melacat. Wes kayak dobali malah ngerembuk bakmi. Oke. Nyon mame sini pun. Sing hati-hati aja kaya bocah cilik. Nyun pamit jeneng sing hati-hati no Bagong nolo garing niki. Hey,
Petruk kabari loro kok wis waras. Nggih, Pak. Kula sing minangka dados lidah sinambung ature Petruk dateng Bapak. Niki Petruk. Kula wakili. Mujur atur sanipun Bapak. Ngopo? Petruk niku lara ora kok perkara penyakit. Pun di rapid test. Kali di swear. Apa ning swear? Swab, swab. Menika ya tidak reaksi COVID-19. Heeh. Ning jebul Petruk niku duwe panyununan. Petruk niku kelingan jaman lakon Ndara-ndara Pandhawa bangun Sabtu Arga biyen pustaka Jamus Lima Sada ilang. Terus Sinuwun Ndarawati njanjeni karo Petruk, "Petruk, nek kowe iso nemokake pustaka Jamus Lima Sada, esok gue bakal tak paringi putraku, gue tak pek mantu." Lah, Petruk niku terus loro. Dalam arti Petruk niku demo. Demo masak. Demo loro. Terus kula diutus dalam Petruk kan sumanten Gunung Ndarawati. Sinuwun Ndarawati paring dawuh, "Tak rabek karo anakku ning waton iso madangke Ndarawati." Lah apa Ndarawati ogelangan? Mboten. Wah, suduk nganggo linggis sisan. Ora kok oglangan Ndarawati peteng niku mergo Ndarawati nedeng kecalan pusaka. Wah, pusaka apa? Senjata cakra. Ah. Petruk iso rabi karo Prantawati nek iso ngaturke senjata cakra. Mekaten atur kula, Pak. Menawi Bapak badhe duka, duka kali Petruk kula semanggaken. Apa bener kono, Petruk? Nggih. Ah, saya tak takon. Ini malam padang kuwi diwenangake ngukur karo derajate, ngilo karo gitoke. Tembung ngukur karo derajate kuwi eling. Derajatmu kuwi apa? Kowe kuwi minangka apa? Ngilo karo gitoke kuwi kahananmu kuwi kepiye? Sing jeneng wong duwe penggayo kuwi diukur karo kekuatan. Aja ana tetembungan kakean gluduk kurang udan. Aja ana tetembungan gegeden penggayuh ning ora duweni apa-apa lan ora duweni kekuatan sing piye-piye. Bapakmu ora apa-apa. Ning niatmu sing kaya ngono kuwi sing marahi aku kuwi sesuk melu isin. Ya to nek lakon, nek ora. Ora padha karo kowe ngurek-urek raine wong tuwa ing ora bakal ilang selawase urip. Ulo kabeh petungen, Petruk, kabeh petungen. Pun dadi niat kula kok, Pak. Nek ora kelakon panjenenganipun Petruk luwung boyo tekaning pati. Nek ora kelakon apa karepane Petruk luwung boyo tekaning pati. Lah nek ngono kowe ora manut karo bapakmu. Nek le manut ya manut ning gegayuhan Petruk niku ming kula kepengin sun Prabu Ndarawati niku sampun ngantos tetel kanalindrane mergo nyulayani rembuke dhewe. Mula ing saya menika nek bapak ora sarujuk niki ajeng kula budi daya dhewe niki ajeng kula goleki carane kanthi cara kula dhewe ora arep nyuwun pangestune bapak ora arep nyuwun pambyantune bapak nek pangestu kula suwun nyuwun pangapunten lepat nek kula matur ning ora nyuwun pambyantune bapak ajeng kula goleki dhewe taunono windanono ora bakal bali nek kula ora ketemu karo senjata cakra. Wah, sangat jenuh ora. Wis mendem kok. Domongi bapak kok ora gelem. Marah-marah ya garang ya wis. Nanggre omong ki coblok kok aku nyok ora seneng acarane ngono kuwi. Mbok ya iki wis adegan mau. Kok isih digunakake saiki lho cah edan ora. Ben budi daya dhewe. Nek ketrima uripe Petruk rak ya klakon. Ini nek ora ketrima uripe anakku, ya surak kelakon men isin wirang disandang dhewe. Terus? Ya seboneng projo ngamar toto leong, ya. Monggo mak kula dhirikaken. Ayo, Bagong Aja Kali. Monggo, Bapak. Mare koten prayen no semores. Oh.
lampung bubolong kali cedri sama si gawe ya lo dolop lo dolop lo maidut lu maidut Petra aja sembrana iki ciri kase dewa kok lo maidut dengkulmu melancat lo bekti kulo bulun ya lo nombok kenapa kita sedih meskipun pukul menang ngertos batas kulo menjelani ku dewa kok mesti iso maca ati kula. Kula kena napa lan kula duwe penjaga napa niku jenengan mesti priso. Ya. Kita kepengin nanjih kalawan Tandrawati nggone wis tau tate prasapa janji bakal mundut putra mantu lawan kita. Leres. Lan iki kula nyuwun pambyantipun para Jawata. Petro wonten dawuh. Ulun nggawa pusaka. Arane Pari Sawuli. Iki gawanan ya Petruk. Nggih. Nek wis tak gawa, kita nyaketana negara Ngamarta. Ning aja cakan-cakan karo bapakmu kok ndak didukani meneh. Oh nggih. Mengko yen bapakmu njaluk tulung karo jeneng kita, tulungana. Kiti dari sarana, kita bakal ketemu kalian kang kita upadi lan kelakon panjaga kita Petruk. Bumi kuncang kancing langit kelap-kelapaton. Lir kincang ing risang mawes gandrung. Iki niki gelombang cinta napa parisamu? Gelombang cinta dengkulmu mlocet kuwi ora. Iki pusaka kadewatan. Arane Parisamuli. Oh nggih. Wenehna ana ing anu jenenge kucir kita. Oh nggih. Mengko yen digunakake gunakno. Inggih. Iki iso kena kanggo pusaka, iso kena kanggo ya kuwi tetuan sing migunani. Oh nggih. Wis ngono ya, Petruk? Nggih. Ulun kondur makayangan. Nggih. Sembah kula ing ngendhalaken Jengkar Paduka Bolon. Ya, ulun tak bali ning kayangan wis gati paripurna nggon ulun ditundhut ning sang Hyang Jagat Gatiwati. Ulun bali marang kayangan Suralaya, sembah kula ing ngendhalaken Jengkar Paduka. Ya, ora ngono, Petruk. Petruki wong limpat kok. Pari Sawuli, eh. Nyaketi Praja Ngamarta. Nek aja nganti ketemu karo bapak. Nek eneng apa-apa bapak njaluk tulung karo aku, aku kon nulungi, nggih. Matur nuwun, kula nuwun tak budhal teng negari Ngamarta. Werku Doro baru kagangku opo Arjuna ulonan paring adahu koko Rabu tembang rawat-rawat bineto mbok bakul sinambi woro pawarto binandunging karno lamun negara Indrawati persasat banjir udana wolo banjir mangsi krona keng krona lindro nerpati ngepodo ngayonake kelawan putra Indrawati Dewi Purontowati yayi apa ora prayogane pun ngakang lawan siadi budal marang projeng duwaraka mbok menawa ana bab mubal babaling perkara sarta ana ingkang maraja saka Selos laning garu satemah akarya geger projeng duwarawati siadi lan pun ngakang wis ora kainan lha nek cara kula mathuk ndara lha niki mengke lha Pandhawa ora ketok mongko Ndarawati kalih Ngamarta menika kalih-kalih ngatunggal mboten sagedipun pisahaken. Niku nak Pandhawa mboten ketinggal teng Ndarawati ndak. Dikira sampean kalih sinuwun Ndarawati niku mboten lahir batin. Prayogane pancen kudu bidal mriku Ndara. Undangan sing langit kelap-kelapaton. Munjo atur ngersa paduka sinuwun. Lerekin sanging risang mawe gandrung. Para munjo atur sawelepan nyuwun pangapunten. Menika ngaten ben suluk sik mau kesuwen saiki kesusu-susu ono kawan Bagong ono apa sawulepan diagung pangasami nek wonten menawi atur kula nyuwun samudra pangasami mboten kanthi kanono nalika kula tetegi
anjaki negari tapel wates teman kulan Braga. Boten kandika nyana-nyana wonten barisan ingkang gendera rerontek umbul-umbul kekitan angin dana memang celabok. Anda dosakan suingkang bolokoswa. Mar bapak bang suminat. Kena sorot yang sudah megeran mendung-mendung. Mendung-mendung. Badan ngangin-ngangin sejumlahan ke. Anda dosakan gegereng para hapsar-hapsar. Widodara widodari sami ngungsi ngersane kapolsek. Ya ndo nyawe kaji sami sami di ratu kembar kembar kemanian angang sejata sih bang. Apa sih ini woy? Ya ini Semar Nun Bagong gue ngopo nonton iku omong karo turu bocahe wis ngantuk. Lucu ya Janoko kulo sampun asring sumerep dados sampun boten kaku lan boten lucu malih. Ning aku lagi weruh pisan iki. Semar mbok gugan. Woi. Semar iki pantat kok didulek. Geget-geti. Eneng apa wendang matur. Wonten ratu kembrang, kembar. Kembar. Ngamuk sing digoleki para Pandhawa kula sumanggaken Werkudara Janaka aja kaya bocah. Doi, Werkudara, kowe sapa? Narendra ing Narendra muri saka negara Pura Kencana Prabu Jaya Lengkara. Wah, lali kowe. Ayo, ketemu para Pandhawa. Wigatine njaluk Salasa Wispana kawan kanggo tumbal negaraku. Kor ke susu ke sandung. Eh, Janaka tanti kono. Satrio klemak klemek kakangmu, ora
monggo aku ya mungso aku. Ayo, aku tandingono. Masuk! Saged kalah. Kalah kok joget. Ratu loro padha kabeh. Tetep piadeke padha. Rupane padha, sing siji tajan, sing siji nyokot. Bayar ora? Bayar, anu ora. Wah. Panceng kowe. Edan. Golek jago. Ana Pak Men ana. Apa-apa? Golek jago menungso, nggo nandingi menungso kae. Petro malah nengkene nggih. Mang lenggari endi? Nampa kok gedabikan. Jeboke hak sudet. Aja gawe isinku lho ora usah omong apa-apa, Pak. Bapak tekan kene ngopo aku tak takon. Ngamarta eneng kraman. Lho. Maman ning Ngamarta. Wis yo truk ning dagel sok tanggal 21 menah yo. Wis bengi iki. Men sak karepku. Ben arep oleh do guyu wis atos ae wis nang kene. Guyune guyu tuwa. Dadi penabuh kene ha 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 ning bareng terus lucu. Sing lucu nggo napa? Aku tetep nekat kok. Are ora ngono ndak ora ora lega pikirku, Pak. Kowe arep mungsu kraman Ngamarta. Ha. Nek mati piye? Mati opo pendem? Wong urip sing dinteni apa? Mati mengko kabeh wong ngenteni mati ya mung antri. Mongsone dhewe-dhewe, wancine dhewe-dhewe. Nah, aku mungsu ora atu loro iki engko mati ya wis, penjangkaku ya wis ora kelakon, terus aku wis mati. Ning kejaba aku duwe penjangka, Pak. Gandeng Ngamarta kuwi ya bumi wutah getihku. Aku suwita ning Ngamarta. Mula aku wajib mbelani Ngamarta. Ndaramu wae kalah kok. Giri Lusi jalma tan kena kinirur. Nah, we dirungokke, Pak. Mula ora sok ngembe karo anake. Ana tetembungan sikat gigi. Thank you.
Ata Pak, rung disikat gigi cangkeme ditonyo ta Pak. Nek pancen kowe wani menyang kok. Muga-muga dadi jalaranku nggonku iso kelakon penjagaku ya Pak. Penjagamu aja diomongke ndak ndoro werku doroku nek ngerti preso wae aku melu isin nek ora kelakon. Truk di penjongko apa? Kula isin, rasa isin. Wis tuwa kok isin. Keserem ya, Pak. Keserem ya. Bapakku lara iki. Mulane sok ora sok njoto si cah enom. Nek diantem genting kok sesek. Ketrok gadahi penjongko pengin nagih janji sinu Prabu Ndarawati duk nalika semanten pun nate ngendika nek Petruk ajeng didadekke mantu nek iso nemokke pustaka Jamus Miang Jimat lima sadaning dumugi semanten sinu Prabu Ndarawati dereng paring dawuh mula Petruk terus nagih janji napa sing dingendikake dereng Petruk anjing sedek. Nek omong nganggo ambekan. Cangkeme isih obah, suarane wis entek. Yen jeneng wong oyak wektune nggo ngonten niku mergo nek mboten kula oyak wektune ndak malah mboten rampung-rampung mergo niki mengki nek nganti tekan esuk kula malah iso ningali ndara-ndara kula ndara wiyaga sing ngene. Pak kuwi dagel aku Pak Isman. Tak nggone sik ra apa-apa. Wah, yen Petruk duwe panjongko kudune Petruk kowe iki ndombani mergo kowe wong tuane. Jane ngoten ning mergo kula niku dadi wong tuane sing kudune kula ndombani kali Petruk niku jebule malah kula niku jare. Pak ta omong itu, sing guyu dolope mung kari loro lho, Pak. Wis aja banget-banget to, Pak. Yen ngono ayo ditonton kaya ngopo tandange Petruk. Rongasto pari sawuli paringaning Sang Hyang Bathara Narada. Kirana Petruk kantong bolong wujuding pusaka den balangake ratu kekalih. Ical wujuding ratu kekalih musna. Salah kedaden wujud senjata cakra tuwin pustaka Jamus Miang Jimat kelima sada. Pusaka loro. Wong ini arep lakon penjangkane. Dadi mantune ratu, bojone ayu. Iki apa, Pak? Senjata cakra. Iki dadi syarat nggon kulabi. Wah, Petruk. Ratune nendi? Ratune dikasut. Wah. Omongane ratu dikasut. Jlambrong wonten dawu pusaka wis bali Petruk pusaka Jamus lima sada tak jaluk nggih mangasta. Mengko tak aturke Kakang Prabu Puntadewa nggih pun derek.
Lah kuwi terus piye? Lho, nggo syarat lek ora rabi kok, Pak. Waduh, Petro gelereng tenan iki. Wah, bojone ayu. Jaluk terus, jaluk dasmu. Bojo ayu kok jaluk ora. Padake panganan wae. Sikat padha koyo ora mung. Lah, sugih bojone ayu. Ayo wong ketrima kok, Gong. Petro hayu tak tutke menyang Durawati aturno senjata cakra yen koko prabura mugemi pangandikane mengko aku sing bakal munjo atur Petro nggih matur nuwun sampeyan rono ora Pak rono ha bareng aku wis kelakon rabi aku dadi mantine ratu terus kowe melu rono ora nyilih dit lho aku calon sugih Siliono sikek saiki. Lho wong urung dadi kok Siliono sikek. Aku ngempek kamuktan ya, Tru. Ya, mau tindak ari kok kabeh mau monggo. Petro, nggih. Ila dalah Petro ngaturake pusaka senjata cakra, nggih sinuwun. Gong, Delane calonku, Gong. Ah! Para Prantawati wonten paring adil. Jumbo kan ana apa kang dadi pengendikaku sapa sing iso mbalekke? Senjata cakra kuwi ingkang tok ladeni ning kok bejamu. Lah kok dadi kowe meng entuk ponokawan kowe entuk batur. Nuwun sewu. Nadyan namung pikantuk batur ning nek tresnani lahir batin luwung boyo ngladeni wong ora duwe tinimbang ladeni wong sugih ning ming natoni karo ati. Krungu ta Petro? Krungu! Kula pikantuk petruk mboten napa-napa, kula tak nanting kalih Kang Mas Petruk. Sakaremu kono. Wong wis dadi janjiku kok. Kang Mas Petruk. Hei. Ya. Kok iya dengkulmu kuwi ki putra ratu iya. Ah bingung kula niku. Kula matur pripun? Wong sarut calon bojone ya wis ora usah basa. Piye, Dik? Kawontenan kula nampung kados mekaten. Ki ora Petruk kersa mboten. Mau muni ra gelem to, Truk? Ndasmu kuwi. Gelem wae ora. Mau janji kon ngepek aku. Omong sapa ora diajeng. Lumayan bumi kuruping langit, orang wanita ingkang kawasa ngrubuhake bebeteng kekireanku. Kejaba mung sira wong ayu. Nah ingaten panjenengan dados mantunipun Kanjeng Rama Ndarawati. Menika sampun kula cawisaken patenggan. Patenggan iki lho. Patenggan iki peturon. Nggih. Tak ceke terus. Gong wah gring regedi tak antil kowe. Kuwi calon kamar manten. Hanimumu. Hanimun kuwi calon nggonku bulan madu. Wah, jian kasure. Mentul-mentul yang ini. Iki obah pisan obah sak terus ya, Tru. Ndul. Ngerti rampung. Rampung tetep obah. Wah, gak mejone akeh buah-buahan, Gong, ora dipethik lho. Kuwi nggon aku lho, kuwi engko sisaku. Engko mamaku darapel,
aku nyokot sih nek kira-kira enak tak kakek kowe ngono kuwi. Aku padake tong sampah wae. Mengaten monggo dipun titi periksa. Kula pikantuk mlebet sinuwun, entuk wong ki calon bojomu ya wis kono. Li mlaku ki ora aduh-aduh. Ngono aduh nek direbut wong piye? Weh. Sandale. Walah aku ki adimu lho, Tru. Iki ki peturon iki ki sutra e, Gong. Spraine sutra ora kaya nggonamu. Spray kok ana tulisane tawa iklan. Karang meng sepanduk. Sepanduk tak sambung. Ayo, tangane ora ndridik. Iki nek nyekleke kene iki mung dipejet sing abang ki lho ta. Wah, adem metro. Iki jenenge asu, ase. Ase janwa. Iso nyese. Tak ngono e. Tak manggang dasku sik. Manggang. Anyep e. Heeh. Wis kono gak ngerti kono. Lar ngopo e? Asa karepku. Kula trimeda iki lurah Bagong. Metu ya metu. Ngono iki kok ora eda. Mengko kowe tak goleki kamar dhewe. Estu nawa? Iya. Mengko tak goleki kamar sing isis rasane nganggo, sing anyep-anyep ngono kae isis. Mengko rasane nganggo tembok wesi tok. Ngono ya kowe. Sia-sia. Kowe ngapa, Mer? Wis tuwa kok dadak nata meja. Arep nilai Petro. Are licet kowe ya? Are nginjen ya? Tuwekan ora gagas ora. Apa kuwi, Gong? Bipetmu remuk. Nggo ancek-ancek Semar. Wah, bapak iki jan desi tenan ora. Iki kraton ya mer ora sak mer. Kono luwono. Weh, aku kowe metu ngul sirahe tok. Nganggo klambi ora sarepmu. Aku mer. Es. Tendang ora. Ora kudu arep ngopo? Ora apa-apa. Kowe iki satriya. Arep melu merana. Wah, kok le gayeng. Gayeng piye ora? Ora to ora malah babak dengkule to, nggih. Ngopo meneh bocah kae? Gong. Kuwi nekat banget tembok kok tok bur. Ketok apa itu? Gak ketok, orang ini keder. Angin tenan. Perimpen tenan pokoknya. Eh, ngerekosa tenan. Kula nyuwun dhawuh Kanjeng Prabu Ndarawati. Cintaku, sayangku. Rumput yang bergoyang. Ora kudoro. Nggih. Sadurunge mlebu kraton kae singkirno. Mengko ndak malah dienggo dolanan para kawan iki. Wah, iya. Doro. Iye. Prontowati tak jaluk. Dadi bojone Petruk. Buset. Mingsa Petruk wae kok bojo Prontowati aku ora nrimake. Baliyo le. Moh, baliyo. Moh.
kene iki wis tekan ngarep cangkem wong. Menora. Wis jadar. Bahwasanya sing sebabnya seperti itu. Kolaboratif itu karepnya seperti itu toh. Marah-marah kok enggak terima Petruk Rabi Gronta itu maksudnya gimana? Kresna iki omong apa iki? Kula nggih mboten mangertos. Ha situ dene. Anu. Paham. Terus ndi? Dadi Petruk sing ngaturake senjata Cakra. Inggih. Sakmenika terus ndi? Ya wis. Ya yen pancen Petruk sing ngaturake senjata Cakra, ya wis malah pun Kakang eling. Pun Kakang melu mangayu bagyo kalian Petruk lan Prontowati. Lah resmono wis ben mutar ya ben. Aus.